Rekata tyan Gatotkaca kinon mapakaraka suta tekapira Kresna parta maneher sakti nira ing jaran wang-wang semunggar cita ing wah Gatot inggih Rama Kyai tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai mugi andadosna ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yai Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih Yai Abimanyu mboten lepat sinuwun Ndorowati Kanjeng Prabu Dwaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjal maning mengsah. Kaya aja ngawu gawar ngawur. Cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak. Sapa sing salin wujud dadi Ratu Ndorowati? Nuwun pangapunten sampun andadosaken dukanipun Kanjeng Rama. Ingkang dados Nalindra Ndorowati inggih menika Eyang Durna ing Sokalima. Wah, cangkeme. Wah, iki meneh adine arep melu-melu sik, Sareh. Sareh aja kesusu, Pak. Aku sing iso mbukak wewadi sing tumanduk nang negara Ngamarta. Aku Cubriya. Wa ireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada, mula aku terus karo Kakang Antarja neliti kahanan ingkang saktenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca. Sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kose aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Culi to, Nger. Iku tak bali nang Sokalima, aku tak mulih nang Sokalima. Matur karo Piyai Sineng mburi musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa? Noleh yo. Noleh kok digledhek ndase. Werkudara. Ya Nger, muridku siswaku. Durna bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu Antasena. Disuweki nggo sisi. Antasena Saidan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhake anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Pancen bener aku sing dadi Ratu Ndorowati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah. Oh, kae wong iki nek isin terus ngono kae. Wah. Piye Kang iki dikapakke apike, Kang?
Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono. Nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku. Kanjeng Ibu Sarawa Paduka Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya Yonggir. Anakku cah bagus Abimanyu. Ndak tampa ngaturke bekti karo pun ibu pangestuning pun ibu tampanana ya kula. Kula pundhingga jimat dayanana ing kasantosan. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Atobat tak tampa Abimanyu. Ora pangestune ibumu tampanana ya nggir. Nggih kula pundhingga jimat paripe. Ndara Sembadra kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti. Patobat Semar ndak tampa pangestu tampanana. Nggih. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Garing. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Nala Garing tak tampa. Ndara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Petruk tak tampa. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandri. Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Bagong tak tampa pangestu tampanana. Nggih. Truk. Kena ndek bojo ngono ae, Truk. Loro, mongko sing siji luruh, sing siji galak. Ya seneng no aku. Seneng. Nek kira-kira kepengin roman sing kira-kira alusan ya karo Ndarawara Sembadra. Sing roman sing nganggo kampleng-kamplengan ya karo Ndarawara Sri Kandi. Patobat sing arep roman karo dapurmu sapa? Niki mung mbok menawa kok. Kowe keseron nek omong kok ya kowe kok roman karo Ndarawara Sri Kandi ora. Abimanyu wonten paring dawuh Kanjeng Ibu. Kaget pikirmu pun ibi prapta. Ana ing kasatyaning Tanjung Anom. Gurawalan raos sing manah kula menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa dene Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Tanjung Anom mestinipun boten perlu rawuh wonten ing kasatriyan menawi Kanjeng Ibu betahaken ingkang putra tumuli ingkang putra ingkang badhe sowan wonten ing kasatyan Madukara. Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Ibu kaya ngene rasane wong kang kabandha rasa tresna lawan anak ing ngangka loro mung merga saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana ibumu nyumpena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan ora ana liya kejaba mung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendang kapracondheng nganti guragapan nggonipun ibu wungu saka nendra tumuli anganthi kelawan adiku Wara Sri Kandi praptana ing Tanjung Anom tilik marang kaharjaning anakku ya Kuyangka Wijaya ngger Abimanyu. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton
lirikin sanging risang mawe gandrung ing dereng ngantos paripesami Mbal Wacana ing mlebet wonten ing kasatriyan Tanjung Anom nenggih Raden Arjuna ndadosaken kagiat kadrawakasan nggih Sang Wara Sembadra tuwin Wara Sri Kandi wau. Latmara Sang Arjuna sumanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsa kasrepan tingkahing mungsa niran padha kadang Kanjeng Paran ora ngerti sangkan parane rawuh ning Tanjung Anom. Iya ibune kula aku ingkang prapta ning Tanjung Anom bekti kula kanja pangeran. Ya Sri Kandi ndak tampa. Ana apa Kanjeng Paran dene sampeyan rawuh ning Tanjung Anom? Kaget rasaku bareng aku mlebu jroning kasatriyan. Ora weruh lawan atmajaku ya kuwi Abimanyu. Tobat Kanjeng Paran. Apa to ingkang gumana musik ana ing paningali Kanjeng Paran? Anakmu lanang lenggah ning pepungkuranmu Kanjeng Paran. Abimanyu, kula wonten paring adhawuh. Kanjeng Rama, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kagiat raos sing manahipun ingkang putra dene jengandika Kanjeng Rama. Paring dawuh ngupadi dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Nggih. Saka gedene lelabuhanmu tumraping Praja Ngamarta. Kraya-raya pun Rama prapta ana ing Tanjung Anom sayekti mung bakal maringake bebungah ingkang bakal sira tampa saka wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tuwin sampun kula lampahi. Dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darmakusuma ora sandadakake antakon maragake tampanono Abimanyu. Monggo Rama kula trinampi namung sejatosipun kula boten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nyoh tampanono wong edan taun. Anak-anake do setan kabeh. Gong kowe iki wah ayo bapak iki gawe kaget. Reng tangi reng, sikku dipidak Semar. Ra iso tangi. Ayo bapak get-geti ora. Lah kok dadi kaya ngono. Lah kok dadi kaya ngono terus. Lah kok dadi kaya ngono, Gong. Setan kabeh. Kae piye kae kok ana swara mak klothak. Buantere ora jamak. Ndaramu Abimanyu kontal. Iki ana ing perkara apa Petro? Lah kok bendaramu diajar bapakne kae piye? Kanjeng Rama kenging menapa maduka njempalani dhateng Abimanyu lepat kula menapa klentu kula menapa menawi kula nandhang kalepatan sampun ngantos namung dipun cempalani nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak Kanjeng Rama luputmu mbok kendhit mbok impit kowe ora ngakoni marang kaleputanmu Abimanyu tangeh ana wujuding maling ingkang ngaku yen to nyolong sawijining barang ingkang mapan ana ing negara Ngamarta
Aduh Kanjeng Rama kula mboten mangertos ingkang paduka kersakaken yen kepengin ngerti nyoh tampan ana tangane Janaka. Kanjeng Rama ingkang menapa paduka nilasara dhateng kula. Rasa Petro, ngapa? Lho. Ora basa karo aku. Basa ngapa? Wong tuwa anake diajar kaya ngono. Nganti metu gedhi enggon mestakane Ndara Abimanyu sampeyan niku kelingan apa mboten? Nika niku Kang Putra. Nika niku putra panjenengan piyambak. Ana perkara dirembug sing apik-apik, ora kok sak kepenake dhewe. Piye, Tru? Modar. Ora iso mbelani Ndara Abimanyu. Aku sing nyegah Ndara Janaka mesti ora bakal Kanjeng Rama. Kula lepat menapa Kanjeng Rama? Aduh, Kanjeng Rama. Diar Bagong diajal karo Ndara Janaka dipolok. Piye, Kang? Maremuk. Aku gayane kaya Ndara Abimanyu malah ora leren ling ajar. Kanjeng Rama ora ngekaki rokok blas. Oh. Ah biasane iki Rama brul. Paling ora kerbau. Oh ya, nek ora ya jambu bol. Ha iya. Ayo mam piye kae Ndara Abimanyu kae? Kon ngado wae kon mlayu karo Ndara Wara Sembodo, mbangane ngrekoso mungsuh Ndara Janaka. Atobat, atobat. Atobat, penjani kae menapa? Abimanyu menika putra panjenengan kok dijempalani sampeyan ae dhewe Atobat, atobat. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah wingi sore sing dijempalane yo Sri Kandi mungsuhmu. Sri Kandi mungsuhmu legane ngatiku wae. Sri Kandi, ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sipat jemparing mbuh tibamu Wara Sri Kandi. Menika istunipun mboten lepatipun kadang kula pun Abimanyu. Nanging mugi paman kersa sak mangke nenggo sowanipun kadang kula pun Dimas Antasena. Gatotkaca semingkir. Paman Gatotkaca semingkir. Kula namung ngemutaken bayi wingi sore ngerti mapa. Anakku Abimanyu ora nyono dene bapakmu mentolo nyempalani karo kowe nganti kutah ludira mestakamu kaya ngono. Kanjeng Ibu, kula mboten lepat, kula mboten rumaos damel kalepatan. Kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten, ayo lunga saka Tanjung Anombo Ayang Abimanyu.
katinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Widara Yaksa wonten dawuh Mremban Widara Dewa sawetara pancen awake dhewe mapan ana ing pertapan Widara Payung inggih kowe tak jarwani sejatine munggonku pengin nyadong kalawan wahyuning Hyang Mahanasa wahyuning para dewa nganti tak rewangi wujud Brahmana kaya mengkene lajeng kados pundi mangke marginipun kene lungguh amburi kene dalane wis saya cedhak Widara Yaksa Manggahanggra sesumbar lindho bumi gonjing gumaludha guntur ketop ing nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payung penemban yen sampeyan dangu kelawan aku Wara Sembadra Wara Sembadra iya penemban iki anakku Abimanyu wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan penemban merga saka cengkilinging bapakne bocah iki bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kutah ludira kaya mengkono mula trima aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan penemban lilanana aku tak mapan ana ing pertapan kene ora ketang ngambung sedhi lho ngiyup ngayom karang sampeyan penemban aduh Sang Dewi nyuwun pangapunten kula menika mboten ateges mboten ngeparengaken panjenengan mapan wonten ing mriki mboten namung kula menika badhe kisah sawetawis penemban arep tindak menyang endi kula badhe kesah dhateng Suralaya amargi kula nampi dawuhing dewa bilih Jawata badhe ngawontenaken tata upacara apa inggih menika nglebetaken titah ingkang lepat dhateng kawah Candradimuka nimbali sagung para brahmana ingkang sampun tinampi kasutapanipun titah menika klintu krana ngrisak pasrening kayangan Suralaya amargi dawah wonten ing kayuwangan tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemplungaken wonten ing kawah Candradimuka sapa penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candradimuka miturut sabdaning dewa wonten kalih pawestri lan jaler ingkang setri nami Wara Srikandi ingkang jaler nami Raden Gatotkaca Sang Dewi murup kamurkaning Sang Sembadra eling-eling wujuding wanudya parandening mangke lamun duka salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Srikandi sing lanang Gatotkaca Srikandi kuwi dulurku wedok Gatotkaca kuwi anakku lanang aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing kawah Candradimuka Abimanyu aja melu kowe mapan ana ing pertapan kayangan tak gawene sungsang bawana bali
bareng aku tekan repat kepanasan. Gori selo matangkep ditutup dening Bathara Cingkara bala-bala Uwata. Apa dikira aku ora iso ngrubuhke Gori selo matangkep lak getak kamplung putih pamwa. Punapi Kayuwangan ketingal geger sangganing para Jawata sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun wonten menapa dalar kencang warudayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe wonten yaksa ingkang ngamuk punggong wonten ing Kayuwangan damel geger damel risak nguwuh pengen pinanggih kan Adi Pramesti Bathara Guru di Guru. Iya, kita sapa? Yaksa Kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing endi tibaning kono papan dunungku aranku Badra Yaksa. Badra Yaksa, ya. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing Kayuwangan? Merga para dewa wis tumindak ingkang ora sakmestine. Tumindak ora sakmestine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Sri Kandi karo Gatutkaca tiba ning Kayuwangan mbok luputake. Monggo araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Wong tiba ora jarak mbok luputake kuwi adiling dewa menyang endi? Ora mbalekke Sri Kandi karo Gatutkaca. Kowe tetep bakal nyemplungake Sri Kandiro Gatutkaca kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin sirnakna Badra Yaksa. Pun balekke mawon. Nyatanipun kene guntur geni guntur angin buta menika mboten menapa-menapa lho, Dik. Menika pancen pepethinging titah. Pitataning jalma. Ya wis bener ngendikaning Kyai Sepuh. Wong sing tumindake bener kuwi mesti dikayomi dening panguwasaning Gusti. Nyatane najan wujud buta ning pakartinipun sae, ngleresaken dhateng menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening buta menika kala wau. Buta menika dipun ayomi dening panguwasaning Gusti. Mekaten Kakang. Nggih. Yo balekke ora. Ora mbok balekke tak gegulung Kakang Trada. Sri Kandi lan Gatutkaca dipun uwali saking pakunjaran sakmangke kula paringi gesang ingkang sakmurwat kaliyan titah sanesipun. Mboten lepat, mboten Kakang. Nggih ra ngaten dia rasa. Sri Kandi, kula wonten maring adawu. Kita ulun luwari ngaturaken panuwun Bu Kulun Gatutkaca. Kita ulun maringi pangapura, matur sembah nuwun Bu Kulun. Badra Yaksa gandeng Sri Kandi karo Gatutkaca wis ulun luwari. Ulun balekake ana ing jagat kita uga ulun dawuhi bali ana ing jagat ya ngestoke dawuh Bu Kulun.
Ngambararum sang kusuma ing lho Gusti Ayu-Wara Sembadra sampun rawuh malih wis bisa ngluwari kelawan para Srikandhi Penemban adoh syukur nanging ngaten Dewi Wara Srikandhi mboten siyos dipun lebetaken wonten ing Kawah Candradimuka tobat Penemban aku ngaturake panuwun ya Penemban inggih samengko piye Penemban napa mbok tampa pasuwitanku kula tetep badhe nampi pasuwitanipun Gusti Ayu-Wara Sembadra miwah Gusti Ayu-Wara Srikandhi tobat matur nuwun Penemban matur menika sinten Gusti Ayu ya iki wong tuane anakku mau nyusul mrene tobat Penemban nyuwun pengayoman Penemban nggih gampil Raden panjenengan sinten aku Janaka kowe sapa Penemban kula Begawan Widaradewa inggih wong wadon loro kuwi bojoku kabeh inggih kula ngertos dudu aku wis emoh dadi bojone wong bagus ning kejem anake ditutuki dhewe tobat kula sampun mboten purun dados garwanipun Raden Janaka wong bagus ning kejem trima duwe bojo tuwa ning gemati nderek nembanke mawon kowe melu Penemban Srikandhi inggih ya wis nek ngono aku ya melu mbok kula siji Penemban Widara Yaksa kowe iki ngapa melu-melu wah kaya ngono senengane kok malah melu-melu tak jaluk Penemban lho mangkir miyen to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki yen ora entuk tak jaluk pertapan kene tak obrak-abrik lho Raden menika nuwun sewu satriya bagus kok brangasan kados mekaten lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dhateng pertapan kowe ngrebut garwaning Raden Janaka Wara Sembadra Wara Srikandhi kena boyongen wong wadon loro yantu iso nyingkirke Janaka Widara Yaksa wonten dawuh wani ora tak du karo satriya iki wah gaglak limpane Widara Yaksa candrik ing Begawan Widaradewa Raden Janaka kowe arep gawe geger pertapan Widara Payung ayo sirnakno Widara Yaksa pecah sirahmu ora nggandra sepira kekuataning Sang Widara Yaksa mengsah Raden Janaka nalika semanten dene dak diadane datan saged nglawat ical wujuding Widara Yaksa nenggih satra ing garba Raden Harya Setyaki wah
Setyaki, nggih, kasinggihan mekaten Kakang Mas. Lah kok dadi kowe ngrencangi Kanjeng Koko Prabu anggenipun mangun tapa? Koko Prabu sapa? Lho, menapa Kakang Mas mboten pangling? Menapa Kakang Mas pangling dhateng lagak lagu lagianipun? Kula dados cantrik mesinipun penditanipun panjenengan sampun saged batang. Aduh Koko Prabu kok. Raden Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widara yaksa babar kadang kula ing garba ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Koko Prabu paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klimasada. Aku ora matur kaya ngono. Lan aku ora paring pangandikan kaya ngono. Mbok menawa dudu pun Kakang blegeripun Koko Prabu Ndarawati. Nanging aku saksuwene iki mapan ana ing pertapan Widara Payuk. Sing wigati napakake kasutapanku Janaka. Lajeng sinten? Ngerti ya Janaka? Sapa to ingkang paring mangandikan? Yen to ingkang ya kuwi nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu Tanana Liyan. Aduh. Untung ora pas cangkem. Nek pas cangkem piye? Senengane ki nek wong aku kok ditirok ta Petruk iki aja kurang ajar to mboten. Wis ta wis. Nggih. Nggih. Wah, iso ora iso dadi kesempatan bersenda guru nek ya niki kesusu ngenten iki. Arjuna kula wonten paring dawuh, mengko kowe mesti bakal ngerti dhewe, Pakde. Aku sowan, Pakde. Antarsena kok Bapak Durna tok mbruk kene-kene Antarja. Aku sing matur Pakde. Aku sing iso gawe pepadhang negara Ngamarta. Pepadhang piye? Bapak Werkudara nalika Semar mateni karo iku Abimanyu. Terus Bapak Janaka tekan Tanjung Anom kuwi arep mateni adhiku Abimanyu. Merga saka sapa? Merga saka lambene Begawan Dara sing ngandhakake nek Ndara utawa Abimanyu kuwi nyolong pustaka Jamus miyang Jimat Klimasada. Lho. Sing ngomong Durna Ndara? Iya, Tru. Wait. Petruk wis esuk, Petruk wis rasa macam-macam. Petruk iki wis esuk kuwi arep ngapa kowe iki? Setan tatanan. Wong ngerti sore mau ngono aku metu sore-sore melu ngajar ora. Gong, Ndara Kresna sing palsu wis kebadaran. Lho, sapa to? Begawan Durna. Tulun cangarke lho. Momong aku kepoyo. Arjaya Tru. Aja gong kowe ora sopan ora. Ya wis, kowe wae reng. Wah, as kuwi. Wong tuwa. Wah, antil watu dasmu kowe. Nesu kabeh tak ajak gojek nesu kabeh wis aku gojek aku. Gareng nesu Petruk nesu. Bapak Durna benjang malih sampun ngaten nggih. Menika mboten prayogi. Oh nggih kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun Antarsena. Piye culke? Ya. Ben kundur. Ya, ngono bali kono. Bali. Wis ya Antarsena. Ya. Makasih. Ya.
Petra wis ya. Sik. Dene dilit. Ma, dene dilit. Ma, wis ta Petra wis. Arep nyangoni rasane. Oh sampun ger kula nyuwun pamit kula lepat mbincang malih menawi dipun wangsuli. Kula sampun boten ngertos menawi anak-anak pendosa mimiruna lho Bapak Pendoan. Oh nggih kula nyuwun pamit ger, nyuwun pamit. Antasena. Nggih. Aku matur nuwun dene kowe iso madhangke negara Ngamarta. Heeh, Baliya Antasena ya. Antarja Baliya ya nggih. Nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro nun Abimanyu nendi teng rika. Sampeyan yo kemempengen limala nganti sirahe metu gedhe kaya ngoten. Aku arep njaluk ngapura. Werkudara teng Ngamarta. Niki teng Widara Payung to? Oh iya. Lali aku. Coba Petro undangno kono. Lah rak tenan. Aduh. Pun kula mawon sing ngrampungi. Ora, aku ora percaya men Werkudara takan. Wateke aji pameling Petro. Waduh. Kowe iki aja guyu-guyu aku lagi matek aji. Deprono. Ora tekan-tekan Werkudara. Iso meneng ora kowe? Rapalku kleru iki mau. Iki aku tak matek aji pameling meng Werkudara tekan kene. Oh nggih. Wang ora meneng tak tutuk watu sirahmu kowe nggih. Wis meneng. Saki serius, ndak ora rampung-rampung. Yo. Ngapunten. Ayo ora krasa metu dhewe. Metu dhewe mbok dikawal. Rumah saku saiki aku kalah lucu karo Kresna. Sampeyan niku sak ngendika-ngendikane malah geli. Wis kowe nek ora meneng ndak ora rampung-rampung Petro nggih. Tresna kanggo nimbali Werkudara. Nggih. Jagat iki resik ana ya. Diajar Dara Werkudara kok isih bali meneh. Begine meh mayar. Tak ngene mlayu. Lah kuwi cah nekat ya ora ngono pikiran piye-piye. Gus pun bablas senguni. Saya akeh
Sipat barat tiba papanmu dewi-dewi. Mir, nek arep nyambut gawe iki melek sik. Ndoro-ndoro durung ning kono. Weh. Salah madhep. Den Semar piye? Sing jeneng mati menika wonten tigang perkawis. Sura Sudira Jain Ngangrat. Suh brasa tekawin wadar putra ayu ngene makro ayu sampe pinanggih. Kok malah ngrembug kok. Wah. Sampun paripurna. Wilujeng samudayanipun Ndara.